insyaallah mboten. Mila takwa sak temene kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kanggo Allah Subhanahu wa taala. Wis pasrah. Yes, pokoknya rek niku pun dimanai tenanan wis. Golek rezeki entuk sithik alhamdulillah. Oke tambah alhamdulillah. Nah niku. Alhamdulillah banter. Pirek sithik ya alhamdulillah, sithik-sithik disyukuri. Tapi kadang jarang wong duit-duit niku kadang kluruk duit-duit mboten, Pak. Wah, ora duit-duit tok. Tapi rek pas duit-duit ngono ya angel kan. Ya. Bila niki wala tamutuna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kita mati menghadap Allah tanpa bekal keimanan kita dumateng Allah, keislaman kita dumateng Allah Subhanahu. Bila nalikanipun salat minimal kita kaping pinten maca Al-Fatihah, Pak. Sedinten sedalu minimal 17 kali. Wonten kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mananipun apa? Naming dumateng Allah kula nyembah lan naming dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Nuwun sewu ibu-ibu, bapak, menawi panjenengan pikantuk masalah wonten masalah niku masalah teng keluarga, masalah ekonomi, kira-kira niku sambate marang menungso apa karo Gusti Allah. Nah, jujur mawon iki, awake dhewe niku lho. Nek dikai masalah niku sambate mengeluhnya itu kepada manusia dulu atau kepada Allah? Manusia rata-rata ngoten. Pada Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Insyaallah. Wong padha iman jalu pitulungan marang Gusti Allah kanthi napa? Sabar lan salat. Ora ana njaluk pitulungan karo Gusti Allah kanthi nyambut gawe, ora ana critane, Pak. Kanthi sabar lan salat. Tapi niku rumus niku kadangan angel, Pak. Angel lho. Tapi kula pun praktekke. Zaman masa Covid jenenge Covid-19 niku. Covid niku kula nggih anu, Pak, meh wasalah mboten urun to rumah sakit. Anu atos kok dukdeng kok. Dokter angkat tangan, wis Pak iki dirujuk rumah sakit pundi? Mboten yaksi nggih teng Solo. Berat wong 21 hari, Pak. Wangsul mawon. Wong kula pun pamitan saestu kalih bojone kula. Pedak sore semaput tok. Nggih, Pak. Berat badane kula niku turun sampai berapa? Sampai 12 kilo. Suwilik ngoten niku. Dadi langsung ending rasane ngene. Dadi celana barang niku malahan logro niku. Kula pun pasrah saestu. Dan kula memang setiap hari yang saya lakukan hanya zikir, kemudian sholawat, minta kepada Allah, ya Allah, menawi memang panjenengan pasti usahakan kula manfaat urip wargane kula kali umat kali masyarakat jenengan panjanganipun wuswa kula. Pun putus balasane kula pun pasrah, Pak. Sampai istrine kula pun pamiti, Mi. Anak nang pondok izin ke pulang, diizinkan, Pak, pulang. Setiap sore tak suruh ngaji di samping saya karena saya tidak bisa keluar dari kamar pada saat itu. Terus pokoknya saya mau dibawa rumah sakit tidak mau. Pun sewu rencang-rencang pondok, ustad-ustad pondok anggere kena rumah sakit mesti mulih tinggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah Pak esuk-esuk niku. Esuk-esuk enten tangga tiang mantep niku meninggal. Enten siaran bar subuhan Pak di kula nyiarke teng masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun kebenaran sowan wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala nami Bapak Harno. Wah, ulune Narno, Pak, do geger. Waduh, iki ibu-ibu padha nangis. Wah ya Allah, Masno, Pak, jenenge wong apik kan wong apik nang ngeri kira-kira ketok susah ngono kan ditangisi, Pak. Wong apik ya kan. Dari wong apik ya kan gitu. Tangisi. Ya Allah, lanjene kanthi kok yo temen cedek men ora sembrono iki Dunarno. Murid dan diumumke dirungokke iki Harno mantub. Oh, alhamdulillah kan alhamdulillah malahan. Iki piye to ki durung mati kok alhamdulillah jere. Nah sing ngono kuwi. Angel iki. Nah, Bapak Ibu sedaya, atosipun apa? Pun pasrahke dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nikmat. Ya kula sampean pasrah. Wis misale Gusti Allah abi kanthi dalanane ngadhep karo Gusti Allah ya diikhlaske.
Misalke wong nitip anak-anak wong umi yo isih enom cek ayu ra arek rabi yo rabi nah gak apa-apa. Lho wis ngono saestu mang cek niku rabi. Uripe sih kok saestu. Wong kula pun arek nopo? Arek glawat. Mikir niku wis gak nyonda Pak. Mikire niku piye ke bar asar siap-siap arek ilang kok Pak. Anggere bar asar ngono siap-siap ditunggu bojone kula ngerti-ngerti bojone kula, para tuwane kula kalih bapak ibu kula pun teng ndek kula nangis. Iku nangis ngopo? Abot. Ngerti-ngerti semaput lha yo rasake mati sedilok. Ya Allah. Bar niku sehat niku makane sakniki alhamdulillah nikmat luar biasa. Sehat niku. Niki pertama Pak, nikmat tentang masalah keimanan. Monggo niku sangune awake dhewe. Yen awake dhewe ora golek sangu, Pak. Sangune awake dhewe nyun sewu. Misale awake dhewe jenengan adeng tindakan teng Jakarta mawon, apa teng Surabaya, teng Kalimantan ngoten. Kira-kira rek duwe sangu dhewe karo njagake sanguku nang dalan adang-adang kira-kira ayam ndi, Pak? Jangan dhewe no, arep nang Jakarta sangune 10 juta, ayem no. Yo nang Surabaya sangu 10 juta kan yo menang ayem to, Pak. 5 juta kok ATM, 5 juta kok dompet karo kok gon buku misalnya. Ana kok tas itu kan. Angen arep jajan dawet sak jebole. Ya kan ada dan sate lho, sate apa enak? Sate kelinci, sate kuda, sate macam-macam. Sate keongnya gampang sate keong. Ketuku kabeh Pak 10 juta. Tapi rek misale nang Surabaya nang Jakarta jenengan tindakan Surabaya nang Jakarta ora desangu utahe dik-dik mangkat endi Jakarta ya sangune alah engko rek ana nang bis nang terminal ana welas asing kayak tiket yo alhamdulillah ora ya terus ya engko yo nembung lah kok yo golek urip kok golek welas asihan lho sami perumpamaan awake dhewe mengke sowan wonten ngarsane Gusti Allah awake dhewe ora duwe sangune napa iman lan amal soleh man amila amalan solihan min dzakarin aw unsa fahuwal mukmin walah yuniyanahu hayatan thayyibah. Wong-wong sing padha beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala mbah kuwi lanang mbah wadon lan dia beramal soleh lajeng dipun dasari kanthi iman kula piyambakipun badhe dipun paringi pagesangan ingkang sae. Nggih. Niki mila nek awake dhewe misale teng Jakarta, teng Surabaya duwe sangu dhewe luwih ayem. Lah awake dhewe ajeng sowan wonten ngarsane Gusti Allah. Mesti kan mengke tujuane teng mriku lho. Mbah gedhe, mbah cilik, mbah tuwa, niku kan mesti arahe kan niku to. Perjalanan hidup ini kan mesti kan ke sana to, Pak. Jadi kan ngonten kan, estafet perjalanan itu kita dulu sudah ada. Kemudian sekarang ada. Kemudian nanti tidak ada, kemudian diadakan lagi untuk selamanya. Lauful mahfud, roh kemudian kita di sana, kemudian ditiupkan roh di kandungan alam kandung, lahir ke dunia namanya alam dunia. Nanti setelah itu masuk kita mati, ketika jatah kita di dunia kapinge pun rampung, kontrak teng dunia rampung. Podo Pak. Teng kandungan itu rata-rata kaplinge kan meng 9 wulan 10 dino. Ana bayi sing nang kandungan, rumangsa dheweke nyaman. Ora gelem metu, nang jero terus ngono. Ku enak kan? 10 sasi ra metu-metu, 11 sasi ra metu-metu. Kira-kira ngapa, Pak? Ya dipaksa ditokke, napa? Dioperasi to. Lha seneng menang jero, bayine ngomong, "Lah iya aku nang jero penak. Mangan wis rasa anu bayar." Terus wanget gitu kan. Angendi-ngendi digawa. Enten ibu-ibu sing misale ngandung, pas ngandung terus arek nang pasar ditokke sik bayine kowe nang omah sik ibu nang pasar enten ana aku nang tandur sik nang sawah ben jogo prot nang omah sik tak tinggal aku tak lebokke enten mboten enten jadi kemana dibawa setelah itu 9 bulan 10 hari rata-rata secara normal lahir teng donya niku ya ora ngerti apa-apa awake dhewe Pak. Saiki ana sing dadi apa? Ana sing dadi presiden, menteri, bupati, wali kota, macam-macam niku kan mergo piye? Wis rumah biyen yo padha awake dhewe kabeh. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Ora ngerti apa-apa, Pak. Padha lahir uduh. Ana sing lahir langsung ibu-ibu sing lahir langsung go ngerti-ngerti go sayak ngono. Cilik malah mesake ibuke malah indah rekasane. Bapak-bapak langsung jin lahir. Yo bayi metu saka
wal wahim langsung gua katok dhewe enak sing iso mboten la ta'lamuna saya ja'ala sam'a wal absara wal afidah telu bekale padha Pak padha bekale pertama berfungsi adalah telinga jadi kula riyen Pak tradisi zamane kula cilik niku biyen kan direnten apa bidan kan jarang ya Pak entene dukun bayi dukun bayi lha gue anak kelahiran niku kan ngarepe ditintingi nggo anu niku gua apa niku kok cek kelingan niku tintingi apa go piring karo ditintingin ting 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 yo ndang lair lanang wedok yo gelem ting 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 niku iki padune anu dipameri ndang lair nduk nang jopo nang dodol bakso kita bakso ndang metu ngono saestu ditintingi iki maksude piye ngoten nah kula sah kelingan saestu wong kula niku adike kula lahiran niku kula kan jek cilik nonton kok. Lah mbah dukune niku golek piring ya karo sendok ki apa? Genintingi nang ngarepe buke niku ting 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 ting. Ki maksude piye? Tak yo ana kedodol bakso apa dodol brawot ngono kan gak mudeng. Ternyata niku mancing ternyata ana swara ya Pak karena digatok-gatoknya dalam Al-Quran itu yang berfungsi pertama kali bayi lahir itu adalah telinganya Pak pendengarannya itu yang berfungsi pertama kali milo enten tradisi bukan syariat ya itu tradisi di lahir niku di azan di telinga kanan di komati telinga kiri niku tradisi tapi bagus untuk mengenalkan kembali untuk apa kalimah thayyibah ini nanti enten rencang niku nun sewu preman terminal delalah leherati ngaji ngoten. Bojone lahiran teng rumah sakit bingung telepon kula. Wah, bojoku lahiran. Lah terus piye lahiran kene bidang to. Jenengan nang mriki. Kon gojeki maksude. Ora, Pak. Lah wis didusi adzan. Lah adzan udah diadani kok. Jenengan mang mriki, mang adzan. Wong anakmu kok ngadani aku kula. Jenengan mang mriki, Pak. Kula ngakene mriki. Wis diadani. Diadani engko terus komati nggih ta. Kula mboten hafali Pak, ya saisone. Malah adzane ngoten niku. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Dul putri ngono. Piye to ki? Adzan niku takbiran. Lah pripun to Pak adzan niku? Lo tuntun Allah wis tenan masyaallah lah wong Medina ini mengene tok lah di wedi akhirnya wis tuntun ya azan bar komat katakan kan dikenalkan sama Allah yang berfungsi pertama kali telinganya kemudian wal absara penglihatannya yang ketiga baru afidah ati Pak rasa bayi kuwi pangrasane luwih tajam daripada bayi-bayi tuwa wae dhewe niki jadi nek nang bis iku biar kan sering kula nate perjalanan teng bis niku ana bayi nangis wae oh mesti ana ki ana wong arep tumindak ora nang bis iki tapi nek gak mudeng Pak bayi nangis wae padahal dheweke cilik luwih nangis luwih banter ana bayi nangis dilokke ngoten lho padahal niku peka terus bengi nang omah bayi kok nangis wae oh ternyata omahe disatrone karo wong arek maling misalnya bayi ini nangis wae bapake wong bayi umur 75 tahun ya ora patek dungu. Tapi bayi usia-usia ngoten niku 2 wulan, 3 wulan, 4 wulan, setengah tahun, setahun niku wis tengen. Ana bubuk-bubuk nangis. Nangis banter. Malinge ra dicedak seneh ya malah tambah banter meneh. Lho bayi niku krasa Pak. Pake niku ora disemprong ngambi mboke ngono. Dijak karo pake ora gelem kok nangis kok mulet tok. Bayi tapi bayi tua-tua dijak mboke malah seneng ya. Niku kan wal afidah rasa. Mila niki penting. Wala moh pun moh. Waduh. Ah ya niki pun moh. Moh wis aduh mesti. Asal. Oke, lanjut. Bapak Ibu yang diperhati Allah Subhanahu wa taala, mila niki bekal awake penting. Kula wanti-wanti saestu. Keimanan keislaman boten ampun ngantos dipun tukar kalih urusan-urusan dunia naudzubillah min dzalik naudzubillah peristiwa tahun 2020 Pak kula ndampingi lare yo tak sederek niki dadi ibrah pelajaran saestu cah wedok wis gandengan ambil cah lanang padha muslimi
Wis 5 tahun gandengan ora ana keputusan. Akhirnya wis rati jelek pindah gandengan, ternyata napa gandengane beda agama. Lah beda agama niku akhirnya menapa mun sewu LKMT lamar keri meteng dhisik. Mau nggak mau si putri harus mau dinikahi dengan yang laki-laki, Pak. Sampai urusannya panjang. Sampai pun kula mediasi, bapake, ibuke, bocah lanang, bocah wedok. Kula dipanggil. Mediasi saestu. Kula tangleti, "Mbak, nuwun sewu, mbiyen iki cilik ibumu sing lairke awakmu, ngandung 9 bulan 10 hari. Iki bapakmu direwangi merantau waduh pirang-pirang puluh tahun betake ngolah ke awakmu golek raket awakmu. Saiki kowe kon milih antarane lanangan. Cah lanang sing aki mbok kenal sekitar 4 bulan kula wingi karo iki bapak ibumu sing lahir sing belum mentah awakmu kate cilik kula milih endi?" Nun sewu bapak ibu, kula milih cah lanang niki. Kula milih metu agamane cah lanang niki. Naudzubillah min dzalik. Kenyataan, Pak. Kenyataan. Mila hati-hati dibekali diri kita. Mila awake dhewe matur, ayo golek sangu dhewe-dhewe, awake dhewe njagake anak. Yo njagake anak oleh rek anak awake dhewe dituntun malang dalane agama, diwarai cabi saran bekti marang wong tuwa, manfaat marang wong liya niku apik. Tapi nek nuwun sewu sakniki, anak kok ndongake wong tuwa, ndongake awake dhewe kadang lali, Pak. Saestu wayahe maghrib niku. Zamane Covid-19 niku malahan do enggak apa. Ngen kula akeh tukang pijet, Pak, lalang-lalang niku. Wong pijet bar maghrib niku setar tukang pijet mijeti HP. Nanggon perundar ngoten. Kula niku sampean bingung. Bar maghriban cek nanggon. Maghriban Mas nggih, mulih maghrib cek nanggon. Muisak niku. Mantek kula nesu. Iki bubar dhewe apa tak bubarke? Nek ora bubar, rundon tempat rondan iki sesuk tak buang. Wah, ya ora duwe anu panang. Yo Pak, saiki ati tertib. Mila niki radi keras kula nek cah nom-nom niku ngene kula estu enten gone wong mantu kok enten yang wonten urusane kalih kula. Aja nang kene nang Tegal nang sawahan kono arep ngono. Kula mau ngundang maksiat, undang memolo. Kula ngoten estu. Mumpung dikai kesempatan nggih tengan seradian nantang lingkungan iki ambak rek tungtung mriku nggih niku urusane iki ambak wong liwat mboten wantun, tapi nek daerah dhewe mergo atur. Kenapa? Penting, Pak. Jangan sampai kedadian-kedadian ingkang sampun kepengker. Wong siji, wong loro, wong telu, wong sing tumindak maksiat akhirnya kabeh kena. Peristiwa kados dene riyin zamane Nabi Nuh alaihissalam, zamanipun Nabi Lot alaihissalam niku kan nalikane tumindak dosa langsung dihukum karo Gusti Allah diganti umat anyar. Ngoten to? Nah, umat anyar diganti. Tapi saat ini mboten awake dhewe niku jeneng. Umat akhir zaman niku dikei kelonggaran oleh Gusti Allah luar biasa. Wes maksiat cak jebolmu ora apa-apa, sing penting kok wayahe sadurunge tekaning sakaratul maut nyawa sampai tenggorokan engko bertobat maka tobat maka diterima oleh Allah wa taala. Penak, Pak. Tapi aja ngenteni engko tuwa, Pak. Wes tuwa ora dituwa ae tobaté sapa-sapa masjid ora salah dituwa umur 50 tahun lho tekan 50. Ya iya wong mati niku ora nunggu apa? Ora nunggu umur, ora nunggu artine kan orang nunggu giliran. Ya misalnya mati niku urut mau huruf abjad ngono ABC ngoten kan yo sing mati isih-isih niku jenenge Agus, Ahmad ngono. Isih nah, terus per AYB Bagio, Bagus, Bagas, ngono isih. Kalau senang ini niku ora di tengah ra di dhuwur ya. Are Su S niku Sunarno niku di tengah-tengahan. Sing penak ya Zainab niku kan keri. Tapi kan boten, Pak. Mati niku ora berdasarkan jeneng urutan jeneng kok, ora abjad kok ya. Tapi kan berdasarkan daftar Gusti Allah teng mriku, malaikat Israel ora ngerti. Terus malaikat Israel niku nyabut nyawa iku rasa senenge dhewe, Pak. Engko kira-kira sintai apa? Ora seneng karo Narno wes. Narno ke
kemaki ya kedolanan bengi-bengi ra disepi dolan nang apa nang niki nang di kampung pundi niki Jatisari. Wah Jatisari golek-golek kira-kira sing anu sapa iki ya kedolanan sih ngerti-ngerti kok kejet-kejet bojone nangis balik kene seneng malaikat Israel lho. Terus dolan ngulon nang Sumber Dukuh golek omahe Narno ngendi yo kemaki ya gitu tak gawe dolanan sih sentek karo Gusti Allah lho. Malaikat Israel gak mboten ngoten iku dolanan sentimen mboten. Malaikat Israel iku ngestokke dawuh Gusti Allah. Misalke Israel dalam Gusti Narno wis jatahe wis rampung kae. Kae wis paling 40 sithik kae wis rampung iki tulisan nang kene. Gusti Allah mesake niku anake jek cilik-cilik. Wis ora usah gagas anak iku urusanku nggawe rezeki aku mangkat. Lah ke wis tuwa iki Pak anu mesake aku tak jipuk. Lah wis tuwa iki. Wis tuwa justru ndang gagi dijipuk. Nah, mangkat Pak. Ora ana jenenge kok malaikat Israil engko sik ora. Ila kematian iku itu. Fa idza ja'aluhum la yastakhiruna sa'atau la yastaqdimun. Ora kok ora iso diundurke. Maju sithik wae ra iso, mundur sithik ra iso. Tapi enten Pak, kedadian tahun 99 betul kan. Kula zaman rumiyin zaman kuliah 2003-an ya Pak Ustaz Isna. Niku kula masuk kuliah niku enten pengumuman teng masjid. Niki gone kula niku lucu-lucu Pak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun sampun pinggiran sowan wonten ngasanipun Gusti Allah Bapak niki. Lecep rapat jam niku diumumke. Ngapunten para sedherek dereng sia sedo. Lha terus piye Jan? Saestu niku wallah guru sudah mati. Lagi piye iki apa malaikat gedolanan ternyata mungkin masih mati suri gitu kan. Mati suri belum mati ya. Sebelum hilang semuanya wong keluargane bingung geger akhirnya laporan Nabi takmir masjid ya takmir masjid orang ngecek ya percaya wae kan diumumke diunggahke munggah wis gegeran do layat akhirnya jauh sanksi ngono lebih mati. Nah akhirnya berarti kan dereng jatah ya. Jadi intinya wis rasa wedi Pak. Dia terkadang terlalu wedi kula niku ya wedi mati gitu. Jadi contohnya yang mati niku loro ya ditambahke. Ya niku kan ya anu, ikhtiar Mas ya ikhtiar, bener ikhtiar. Bapak Ibu kan dimati Allah Subhanahu wa taala babakan syukur mawon, dereng rampung. Padahal kula badhe matur, mila mensyukuri nikmat niku dijagi saestu. Kita kudu sang dipersiapkan anak awake dhewe dididik Pak, saestu disiapke. Sing arep ndongake awake dhewe le kaya gambaran mila lek Luqmanul Hakim niku liyen kalih putrane niku sering dijak takziah Pak. Putrane niku sering takziah. Niku bar takziah niku dikandani le iki lho le. Saelok-eloke wong urip. Saelok-elok wong duwe jabatan kedudukan mesti ya ujung-ujunge kaya ngene iki apa? Mati. Nek wis mati kabeh ilang. Ngendikane Rasulullah kan ya wis mati niku kan kabeh ilang. Terkecuali 3 amalan niku sing terkenal kan. Dariyah, ilmu manfaat, anak soleh sing ndongake wong tuwa. Dari awake dhewe nyuwun sewu amal jariyah ya ora tau, ilmu ya gur pas-pasan. Lah terus anak ya ora nyuwun sewu ora soleh lan solehah tenanan. Lho, awake dhewe sing jagake napa, Pak? Bila monggo diuripke, awake dhewe nyiapke, hidupkan amalan ittaqullah mastata'tum. Takwa marang Gusti Allah sak mampumu. Rasa awake dhewe ngeti wong liya Pak, awake dhewe misale ngamal sithik. Ngamal niku sing apa sithik, nghidupi sunah niku ora kudu sing gedhe-gedhe. Urip ke sunah apa niku misale bebas dari riba, terus kudu ekonomi syariah. Para apa bersyariat Islam mboten sampe mikir kedawan kok ora nyangdak. Ngurusi tandur dipangan tikus mumet sirah ya. Ngurusi tekan kono. Kowe nguripke sunah niku gampang. Sing sithik-sithik sing cilik-cilik mawon. Misale ajeng dahar maos bismillah. Dalu-dalu arek nanduri sawah bismillah. Nih lho Bapak Ibu sedaya. Niku ajeng dahar bismillah, bar dahar alhamdulillah, minimal niku lah. Perkawis kesaenan ingkang boten dipun awali kanthi bismillah
maka kata Rasulullah qata'un, maka terputus amalan itu, terputus barokah, terputus manfaatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seberapa jam kula pesen? Jam 09.00 maksimal kula rampung bape niki wau kilen griya enten acara kirim duwo, Pak. Ya duwo dados enjing dongi ngoten yang mantu. Dados pesen kula niki fitnah akhir zaman, Pak. Nuwun sewu dadian ingkang minggu kepengker nembe kedadosan beberapa hari itu adalah gempa teng Cianjur. Masyaallah. Mugi-mugi sedherek kita ingkang sedo sedanipun dipun lebetaken sedo syahid wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Husnul khotimah pun tampi sedaya amalipun lan pun dipun ampuni dosa-dosanipun. Sedaya korban ingkang dugi sakmenika dereng kepanggih mugi enggal dipun panggihaken saha sedaya korban ingkang kelangan harta jiwa semuanya diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila niki fitnah kerja zamane wis tuwa. Dadi nek saiki niku awake dhewe ora siap-siap, kapan meneh? Saiki kedadian-kedadian, contohnya sakniki tiba-tiba di Mekah hujan, di Madinah hujan salju, di Madinah muncul napa? Wong padang pasir muncul danau baru. Itu tanda-tanda yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mendekati dekatnya dengan kiamat. Awake dah siap-siap. Kalau kangge menghadapi fitnah akhir zaman itu sepindah monggo kita sareng-sareng ngatah-ngatahaken istighfar wonten ngarsanipun wa ta'ala. Nyuwun pangapunten dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Astagfirullahaladzim. Rasulullah kemawon ingkang sampun dipun jamin dening Allah lebet surga, lajeng dipun pun jelas-jelas pikantuk tiket teng surga mawon. Niku mawon tasih mau istighfar minimal dinten niku kaping 7 dosa dumugi 100 ambalan. Astagfirullahaladzim. Dan astagfirullah niku Pak, istighfar niku dahsyat sekali. Manfaatnya luar biasa. Ada sebuah kisah sering diceritakan, mungkin juga sudah pernah diceritakan oleh Ustadz Isnaini, yaitu kisah menika ulama Ahmad bin Hambal ya. Ahmad bin Hambal ketika beliau itu kan seorang ulama besar, alim ahli tafsir, kemudian ahli fikih, lajeng ahli tasawuf macam-macam. Pokoknya ilmu adalah cara-carane ulama sing kondang pada saat itu. Lajeng wonten setunggaling tiyang wonten ing zaman namanipun wonten negara Yaman niku piyambakipun pengin napa kepanggih kaleng ulama ingkang naminipun Ahmad bin Hambal niku wae. Akhiripun dheweke setiap dinten niku ndedonga terus nyuwun dhumateng Allah. Pada suatu saat Ahmad bin Hambal itu tiba-tiba hatinya tergerak untuk melakukan safar, perjalanan saking Mekah dumugi Yaman. Perjalanan jauh luar biasa naik kuda. Beberapa hari minggu perjalanan dilalui. Akhirnya pun tembriku singgah wonten masjid. Nyari wonten masjid karena duginipun wonten ing Yaman niku sampun sawetawis dalu. Akhirnya pun piyambakipun pinarak wonten masjid. Akhirnya pun sare tembriku. Sare teng dilebeti masjid. Lah ngertos kalih pengurus masjid, Pak. Takmir masjid, marbot masjid niku diusir mboten angsal. Mas, Pakde aja turu nang kene, masjid ora nggon nggih turu. Masjid nggon nggih sinau karo nggih zikir nggih ibadah. Akhiripun pindah teng emper. Pindah teng emper niku jek diusir, Pak. Pindah ngemper niku jek usir. Lho, kon pindah aja nang masjid ngemper iki termasuk masjid kuwi ora dungu to. Andani ngeyel. Akhiripun ternyata peristiwa niku ditingali kalih setunggaling tiang laki-laki separuh bayan niku saking griyanipun cendelonipun niku tiang gaweanipun gawe roti, Pak. Gawe roti. Damel roti. Akhiripun apa? Akhiripun diceglati, dicedhaki. Pak, nyun sewu, jenengan yang pundi? Mas kula tagih tebih mriko perjalanan mawon. Kula ajeng istirahat teng masjid mboten angsal kalih takmire. Ngoten mawon Pak, menawi jenengan kersa monggo pinarak teng kene kula, teng sudunge kula, teng gubuke kula. Ning nyun sewu Pak Alit. Kene nggih sebagian kene kula damel usaha damel roti. Akhiripun teng mriku sasampunipun dipapanke didamelke ing panggenan dipun sugati, Pak nyuwun sewu jenengan istirahat kanthi sekeca nggih. Kula tak lajengaken damel anggen kula damel roti soalnya pesenan injek yang mantu kula kathah ingkang pesenan
Biyen anu urung ana mantu Pak niku arang kula dhewe. Kathah pesenan. Akhirnya pun apa? Saestu Pak. Lah sarean ulama Ahmad bin Hambal kalawu kalian yang damel roti mboten tebih. Nah ternyata Ahmad bin Hambal menika ngatosaken menawi bapake kala wau sing damel roti kala wau niku anggere ngadoni ngecur gawe adonan astagfirullahaladzim, menyat sangka lungguhe astagfirullahaladzim. Terus bareng ngoten niku terus engke gawe roti, bungkusi roti niku astagfirullahaladzim terus istighfar terus. Akhirnya pun luar biasa, tangleti. Mak jenengan nuwun sewu kok setiap kedadosan niku kok setiap perbuatan yang jenengan astagfirullah istighfar niku napa? Wahai sederek, kula niku alhamdulillah kanthi istighfar niku sedaya perkawis ingkang kula suwun dumateng Allah dipun kabulaken. Usahane kula alhamdulillah berkembang kanthi istighfar menika. Kanthi istighfar niki alhamdulillah kula duit nggih mboten nate kendhat. Kecukupan. Mesti butuh apa mesti cukup dicukupi karo Gusti Allah. Ning wonten setunggal perkawis sing kula nyuwun dumateng Gusti Allah dereng dikabulke dugi sakniki. Lah apa kuwi Mas? Kula niku pengen kepanggih kalih naminipun ulama ingkang terkenal zuhudipun, terkenal saenipun, terkenal salehipun, naminipun ulama menika Ahmad bin Hambal. Sok ngoten Pak kaget. Kula niku gadah bukune kathah Pak. Kula gadah bukune kathah, kitabe kathah pun kula waos danten ning kula pengen kepanggih kalih Ahmad bin Hambal. Akhirnya pun apa? Ya Allah Mas, dengan istighfar yang kamu lakukan inilah Allah Subhanahu wa taala menggerakkan saya dari Mekah sampai dengan di zaman ini, di Yaman ini. Karena bacaan istighfar yang engkau lakukan ini mengetuk pintu langitnya Allah sampai Allah menggerakkan diri saya ke sini. Saya ini adalah Ahmad bin Hambal. Masya Allah. Akhirnya pun apa? Wangen. Saking senenge rangkul-rangkulan nangis cerita. Bapak Ibu sedaya kang dirahmati Rasulullah Subhanahu wa taala. Cara-carane ngoten, Pak. Presiden luwih saka presiden jenenge wong ulama terkenal. Niku orang ngerti pengen mlaku, orang ngerti digerake karo Gusti Allah mriku ternyata pengen Gusti Allah ngabulke dongane yang damel roti wau mergo istighfar. Niku kekuatan istighfar. Astagfirullahaladzim. Mila ngendikanipun para ulama bahkan pesenipun Syekh Ali Jabir niku sadèrèng almarhum sadèrèngipun sedo, barang siapa yang mendawamkan setelah sholat tahajud dia membaca istighfar sampai subuh, ya bahkan dia tidak pernah meminta kepada Allah apapun itu, maka apa yang menjadi hajatnya, apa yang menjadi keinginan hatinya, baik itu urusan dunia dan akhirat akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala kanthi istighfar. Astagfirullahaladzim. Mergo napa? Tiyang ingkang istighfar niku berarti mengakui bahwa dirinya itu lemah, bahwa dirinya itu tidak ada daya dan kekuatan, semua itu hanya karena kita sering banyak dosa, akhirnya Allah tidak ridho sehingga kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar. Mila Allah Subhanahu wa taala dalu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kita menuju ampunan Gusti Allah. Ampunanipun Allah Subhanahu wa taala mboten sah diendik-endik. Engko wae lah. Engko wae engko rek wis radian. Mboten. Jadi bersegera njaluk pangapura Gusti Allah. Ya ngaruh menungso nggih ngonten nggih salah ndang njaluk ngapura. Rasa ngenteni bodoh. Ndi bodoh ndi salah. Urung bodoh sik, ngenteni bodoh sik. Jadi ampet sik. Jadi kadang niku bodoh niku halal bihalal salaman niku ora gelem Pak. Nate dengan kula niku enten antara si A kali si B niku ora rukun Pak. Niku ibu-ibu niku dimatke Pak. Jadi pas salaman keliling niku pas Idul Fitri niku malah ora padha salaman niku ora fokus ngerti kayakku salaman ora.
salam ora ya. Oh iya, dilewati ora salaman. Dadi malah bar ke masjid niku malah do critane iku ternyata ora dilewati kok iso. Yo paling pas iku mau anu ya gak ketok paling ngoten kan. Masyaallah. Dadi kadang ngoten niku kan. Gusti Allah ora, Pak. Misalnya awake dhewe nuwun sewu duwe dosa segunung seluas lautan, ketika kita datang kepada Allah dengan meminta ampun pada Allah diampuni, Pak. Enggak ada namanya, diampuni. Nanti Pak kula nuwun sewu cerita. Nanti atas salah 3 enten naminipun rencang niku saking Purwodadi piyambake hijrah. Purwodadi nuwun sewu, lingkungane niku lho kan. Tiap hari itu mau enggak mau kalih rencang-rencange mergo kegawa kanca niku. Mesti niku napa ngombe, Pak. Mabuk-mabukan. Akhiripun dheweke hijrah pindah, anake dilebokke ngaji. Sing kula nggih mereka ngewangi ngulang ngaji anak akhirnya juga piyambake nate suatu saat iya niku hanya depannya ada Purwodadi teng hotel ditelepon. Akhirnya dheweke niku duduk-duduk. Pak Ustaz pripun? Nyun sewu Pak niki kula pripun nggih? Kula niku rencangi kula niku sing Purwodadi niku sing gane ngajak kula ngoten niku sakning mriki. Iku ajak kula melih anu, penemoni teng hotel. Wis temoni wae to. Mesti mengkirek teng mriko Pak, mesti kula jak ngene. Ya sepenting anu wae. Mangkato gak apa-apa, tekan kono rek engko wis glegek-glegekan bungur tekoki. Lha ngopo aku wis sorry ngono. Pokoke jenengan ngapusi gak apa-apa. Ngapus barang ae. Sing penting jalinan silaturahim dijaga. Atau sipun apa? Ternyata yang ingkang badhe apa tumindak sae kemudian bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala niku ujian godaane luar biasa berat. Ngoten nggih. Nah, Bapak Ibu sedaya, niku pindah. Ping kalih kangge napa jagi diri kita saking fitnah akhir zaman, ngadah-ngadahaken sedekah. Sedekah tulak bala. Sedekah tulak bala. Sedekah niku saged nolak bala. Atau sipun sedekah terbaik. Dan sebaik-baik sedekah setiap hari adalah pada subuh. Karena para malaikat ketika pada subuh dia turun ke bumi ini, dia berdoa kepada Allah, ya Allah, lapangkanlah rezeki kepada hamba-hambamu yang dia setiap pada subuh, setiap waktu subuh dia bersedekah di jalan. Didoakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika orang itu tidak mau bersedekah di waktu subuh, maka dapat doa dari para malaikat, ya Allah, persempit rezeki orang-orang yang di waktu subuh tidak mau bersedekah di hadapanmu untuk agamamu. Mila monggo minimal teng griya niku Pak enten kenceleng apa syukur bagi teng masjid. Duwene 500 lebokke glunti. Bismillah. 1000 lebokke. 1000 lebokke. Syukur bagi gambar nggo peci. Kadang nek nang masjid niku bapak-bapak niku sangune aja pedang, Mbak. Nang masjid niku ya sangune peci. Sekali-kali nggo peci. Peci artinya apa? Pedang niku napa, Pak? Gambar pedang niku. Ya 1000 biyen kan Pak Patimura nggo pedang 1000 kan. Jadi iku kan terbaik. Yang terbaik atau sesuai dengan kemampuan kita. Terbaik niku misalnya jenengan 100.000 niku mudah, tapi buat saya mungkin itu agak susah atau sebaliknya. Yang terbaik menurut kita dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku penggalih banyak sedekah. Dan sedekah itu tidak akan mengurangi harta kita, Pak. Saestu niku celengan wis. Celengane awake dhewe. Tolak bala celengan teng akhirat kita dijauhkan dari. Makanya nun sewu, salah satu saya kedahsyatan yang saya alami Pak, 3 hal amalan itu jangan sampai tinggalkan. Bacaan Quran, sedekah harian, sama bersolawat. Luar biasa Pak. Salah satu pertolongan dari Allah, keajaiban yang saya terima ketika saya berjuang melawan sakit yang luar biasa itu, seumur-umur belum saya rasakan itu adalah 3 amalan yang saya lakukan. Semampu yang saya alami. Itu testimoni saya itu Pak. Pada subuh berapa habis dari masjid 2000 atau berapa taruh di kotak masjid atau di kotak di rumah. Insya Allah itu akan memberikan keberkahan pada diri kita. Insya Allah. Pak yang 3 ini yang paling penting Pak. Sibuk ngurusi awake dhewe rasa ngurusi urusan wong liya. Nah niki penting Pak. Terkadang awake dhewe di umat akhir zaman iki sibuk ngurusi urusan wong liya timbangan yang ngurusi urusane awake dhewe. Gitu? Urusane wong liya diomongke. Nang urus awake dhewe, persiapane awake dhewe karo ngadep Gusti Allah piye? Amal saleh awake dhewe di hadapan Gusti Allah pripun mboten digatoske. Luwih mentingke urusane wong liya
bahas urusane wong liya timbangane mempersiapkan urusane awake dhewe. Kula kita nengaten jam 09.00 pun ngoten nggih. Insyaallah mugi-mugi manfaat. Kula nggih ngoten iki Pak saged kula Ustaz Isnaini nyuwun pangapunten sedaya lepat. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi rahmat lan barokah dumateng pagesangan kita sedaya. Kita sedaya tansah dipun paringi kegiatan kangge amal soleh, kangge zikir dumateng Allah, kangge syukur nikmat-nikmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang sampun gadhe keluarga mugi-mugi gadhe inah mawadah warahmah, putra wayah ingkang soleh lan solehah, benjang ingkang tansah ndongaaken dumateng kita sedaya nalikane kita sampun suwan wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala dados keluarga qota ayun amin ya rabbal alamin. Ngoten lan semanten nun sewu sedaya lepat akhir kalam masru minallah wa fatul qarib billahi fisabil haq wastabiqul khairah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.